Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Selamat pagi guys. Hari ini kita mau bersih-bersih kamar. Diperi kok randang bangun. Ki sewengi lampune mati guys. Nganggo kalau Mbak Isma ki nek bengi ora nganggo lampu, nganggo niki koyo sing dienggo mati lampu lho. Baterai colokan. Udah bangun sih. Oh. Kita tak buka jendelanya ben padang. Tangan mbok. Ini. Iki lho guys, tak dono nganggo niki. Iki lho. Iki mati mendrip colokan kan ngene yo. Berapa adung mendrip sewengi utuh dalam mati kayak pengganti lampu guys. Lho ora dicolokno makan dhewe tak setan iki. Kali iki ape anu pemirsa ganti spray. Oke, tak mek jegrek sih gak elak bin padang pote ning ndi. Oke, apa ngersi salang piring kok nyelak anune Mbak Denny jaring duwe pemirsa. Ki ape ganti spray terus apa masang lampu. Ki enek wong lanang ki kudu iso apa-apa ya dhewe kudu iso. Dadi ki lampu ngguri wis tak jipuk pemirsa, ape tak pindah ning gone kamar. Mbak Isma ngisi banyu juga. Urung bak lho. Ape tak guys. Makan misal. Yes. Urung bek le. Tuh. Isi banyu. Urung bek. Delok nek bek ya. Kono cuk, kok ngebengi coba semproti kene kok nek anu. Nek apa ya meneh nyemprot iki nek dinggo nek bengi nyamuke ben ki enek semproti. Peri baru bangun guys. Sisa nek sekolah piye cah? Keri. Ya meneh lagi tangi. Delok nek per nek. Nek bek ngomong. Pateni. Tangi melek apa kok duit? Masih berapa? Sini setiap pagi gimana ya wis tangi isu guys. Mbak Isma isa masak nasi, ngisi banyu. Kowe kok ngitung duit, ngawe apa tak totone begini. Hari. Ngawe. Ambil banyu yo. Ganti spray guys. Dek, aleh. Larang nganuni banyu guys. Banyune wis kok tak pateni. Cik ngaleh. Mbok kakno neh. Nek apa nih kono? Ngaleh. Ini banyu iki angel. Iki atom yo. Atom iki dhewe kaya
pangane tikus tapi jek nek dipakai nggo klambine dibari dadi di tak resiki, dicuci. Maune ning kamar kono tak pindah ning kamar kene soalnya ning kono apa jenenge? Misore jek lemah dene nek tikus seneh dadi nek dipakai ning kene iki tak pindah tapi koyoke kok ewah ning kene. Tapi nek ning dhuwur kena ngecas-ngecas pemirsa. Tapi penak ning pojokan kono. Wedine Pak Riko jarene dipangan tikus nek ning pojokan kono. Soale nek nggo colokane ning kono, nggo tepas apa nggo wong. Tepase ben pindah kene. Kita guys. Ayo, Pak. Ale. Saiki gak tanpa Pak Riko jadi gak bisa jaga wong lanang ae pemirsa, kita harus bangkit iso apa-apa dhewe ta nolong. Jek ngalih ki tepase mbok apane pretel mbok. Mbok sakno peri ki angel ukuran. Marake rono. Lah. Wis pindah. Kowe kira ibuke pasang kono sing pojok munggah. Ndang pinter kok dikonteni. Ndi? Oh iya, tenang ya. Sikit kotor guys. Pasang spray. Iki spray iki enek. Piro ya? Duwe piro? 1, 2, 3, 5. Nek salene 5 pemirsa, kembang-kembang pink, putih, pink kae, biru iki. Ya, pola apik iki kayak bonita, jadi iki gak iso luntur. Wandel banget halus. Iki ngono kadonan pas pernikahannya Mbak. Dadi ngenteni Mbak Isma yo. Anggone wong. Kadonan kae pakai banget untuk enek sing enek untuk apa jenenge? Mangkok. Gelas. Rapinya ada. Duduk. Sudah. Langsungnya lagi tak ganti wingi kae, sepertinya sih mau langsung ganti guys. Iki langsungnya lagi, jadinya yo masih kayak muncul wae. Doraemon, sukaan Peri. Sebenarnya yo tak jejer ini tak apa jenenge iki? Tak cuci ke dolanan apa Dek? Dolanan apa? Itu udah sarapan tak gulandang. Cuci muka sik wis. Nih. Wis. Apa? Sarapan bae. Sik. Nek angger esuk ki ya selimute di resiki wis tak mindah lemari sik, guys. Selesai kuwi. Wis. Selesai. Iki dicuci. Arek tinggal mindai lemari. Lemari ini bener ning kene apa ning pojok kono pemirsa. Ewa kabeh soalnya. Iki wangi per gotong per. Lemari per. Pilih. Sampai bature Peri. Sik le. Enak. Lemari ya. Yo, pindah. Pindah pojokan tepas kono lho. Aduh, aku tutup. Sik oh, ngenteni ibuke.
Kasih kayak gini sih. Tak ngapa tripodnya sih. Kok sedada nek sholat ya. Sholat nang kayak kene lho. Kayak ben tambah kuat. Wis ora sabuk tokno kuwi. Ben tambah kuat lho. Tambah kuat lho. Terus sempat dipel ben wangi. Apa usahane? Ini kuat ya. Iki lho kelintanganmu kayak ono. Ayo. Kek, tak kok sebule. Oh, tau bocong. Woi. Sekolah. Mas sarung tangan apa cilik, Bet? Hah? Iki dijipuk tak umbah. Tantangan apa? Ben ae kuwi. Ya wis. Tantangan apa? Ayo wis engko kordone dijipuk. Ayo, Bet. Wis. Iki nggo sarung tangan nek apa ayo Gegi. Sik, sarung sik. Balik. Ayo cepetan. Ayo kono. Kono, sisih. Tantanganku lho, Kak. Ora sanggo sarung tangan. Suwen apa Mary. Mama, ini boleh jatuh. Piye, iku apa melo? Mau. Dikongkon ra. Boleh. Enak. Pojokan. Boleh. Terus piye? Lho, baris iki. Mau. Mary burik, guys. Nanti kita ngepel ya. Tepas iki. Yo, barangnya sakmene kae, guys. Awune, guys.
Hmm. Kasih. Enggak ada. Eksplorasi gunting erek. Iki nyimet nyamuk. Dasar dari tangan. Hasil tak gendek kuwi. Hah? Gendek. Cipok ber. Ya wes. Anune ber. Empak mangkuk ya. Oh main ngono ae kok ber iki yo. Bongkon. Mesti sholat nek bengi Mbak Isma ya. Tekene dhuwur kene penak kok. Ini aman. Kendane kene. Kene gosokan piring. Gosokane tekene blodok kae. Ben aman. Dolanan teri. Dolanan. Wis sampai tak buangi. Nek kasur lantai ning kene, guys. Iki nek tak gelar-gelaran nek turu awane ngisor kene. Aku kok bledok kene. Ini sih. Urip. Ora ben gotong lemari iki mau, guys. Nenek ringkes karek ngepel. Asik-asik. Mumpung awake enteng. Tak pel dhisik. Guys. Jadi penak. Walah esuk keringete ngene sehat iki. Wis sama pemirsa ya. Kontene. Ini pel. Pel guys. Bersih. Emang guru masak Mbak Isma soalnya Dek Peri diparingi sarapan mae. Sego kuning dadi masak engko. Mbak Isma resik-resik dhisik mumpung ijek esuk engko nek awan wis ondol-ondol. Soalnya awan panas pemirsa. Alik porok esuk. Engko ijek akeh. Ngesik sawang ijek enak. Urung rampung. Nek ngesik sawang dan Mbak Dini soalnya nyelak anu Mbak Dini ya pemirsa. Ngecek sekolah. Mbak Isma apa gini? Ini kamar dhisik, kamar wis resik, lagek. Nek karek tapi ngepel. Biasanya tim panjang karena yo bersih-bersih ya pemirsa. Kayak nek wong lanang ki kudu iso apa-apa. Lampu naik iso. Nek
kabele, ape tak ganti sak kabele, menek-menek kok dilebokno ndi. Dadi yo iki mumpung enek adahe dadi tak pindah ae lampune ngono ae pemirsa. Sementara sok yo sak kabele tak pindahi ngono. Sebab cuma tak ngepel dulu. Iya, wis tak pakai wangi-wangian, rasa jeruk nipis yang seger. Ini kodenya tak coplok pemirsa, tapi tak umbah. Soalnya nek korden salingnya rong belas. Oke, wis wangi. Apa tuku wangian tepas pemirsa, nggo wangi-wanginan ben wangi ya. Oke, wis ngono ae pemirsa, bersih-bersih kali iki Mbak Isma ya. Nah, ganti spray, nyapu ngepel, mindah lemari. HP umbai korden pemirsa. Nanti juga ada lagi ngersii apa jenenge? Sawang. Wis ngono Mbak Isma pamit. Terima kasih mengikuti kegiatannya Mbak Isma. Terima kasih wis selalu support, ngek semangat saran yo. Masukan ki masih banyak lagi resik-resike. Resik-resik ki yang bendino pemirsa, tapi apa ora dikonteno yo. Ki mumpung anu dadi yus karena kemergain ning konten yus timbang ramai apa-apa yo tak konten. Wis ngono Mbak Isma pamit. Cek tidak ala ketara dadi wong apik aja sampe ngenarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.